Ayo main. Main jelas. Des, tentang des. Enggak. Ngajak kayak kijing miring mau gitu. Hah? Enggak. Wah, ya ini lebih Selanjutnya. Lo bagian yang jalur pengendangin jenengan ini teguh. oh, nggih. Pokoke Sapan di pengendangin jenengan ngadep jajal mengke mawon, mengke. Ya mangkok. Mengke ruyul nih, mengke mawon. Siki kok ngadep kok, ngadep main guru. Apa tanya ngibing apa? Niku pun ngadeg asine. Jal Mas Teguh cilik kembaran Ngadeg ya, dasar ngadeg li lah. Kok melu ngibing li. Ya melu ngibing. Melu joget ayo to. Kudu bisa pengendang. Dapurmu kaya ora ngerti Sinden Ayu wae kowe iki. Iki ning Jakarta Karamel. Iki saiki Jajal karo sikus sapa? Tuntun Gus tuntun. Kan enggak saran ini kan Teguh cilik. oh lah pas no. Pas. Lah, pas no. Nah, tadi langsung mulai. Mainnya Gus. Main Gus. Balik. Gua balik kok Bapak ini kudu lame Yang pilih. Kini anak dalang iki metune. Iya. Oh, ya mulane ora sida karo dalang lah. Tahun ini jenenge sapa Gus? Asmane sinten jenengan, Mas? Ali. Loh, jenenge neko-neko kok sapa jenengmu? Ali. Ali. Ali kuwi singkatan, Mbak. Singkatannya apa? Anak Ya disambung kan. Ali Nyuwande. Ali iki Gus. Anak Ali. Ali. Tapi kemarin kemarin kan bocah sini tuh ngerti. Ali kayak wis tau iki urung. Maksudnya Ali nunggu Ali. Wis tau duwe pacar apa urung? Terus pacarnya nunggu Ali. Mau karo. Jenengan wis tau? Wes. Wis tau duwe pacar? Wis tunggu Ali. Ali. Iya kok. Ya gede. Pas loh. Tapi jenengan kayaknya cilik loh. Lah, bentek napa kene? Ora, maksudnya. Iku ning Mas Petruk yang kayaknya cilik. Iya, kalau Petruk iya ya cilik. Iya. Kalau Petruk ya cilik. Kur irunge tok sing Iya, Allah. Petruk. Biasa bae, Biasa bae, Aja dijoplo. Iya. Aduh kan hari kesurupan. Maksudnya kita kan biar dekat tali persaudaraannya. Iya. Beda cari kuriku caranya nyok. Iya. Biasa bae. Kamu dari tadi suka sih dengan mana nggak konten? Ya jujur Nah, Niko, digawe Mas Li, itu kamu dari tadi kan nyawang sinden. Jajar jujur ngomong nang kebumen. Suka sinden yang mana? Upama kowe kon milih lho, upama kon milih dadi pasanganmu sing ndi? Berantem. Oh, goblok kemaruk kowe jenenge. Sak semulan ngayahi wong wolu iki ora mudhar sih kowe. kayak anu gede-gede ya. Siji wae iki yo, Mbak Siko sapa Mbak? Mbak Ayu. Mbak Ayu Apa karo sih? Mbak Wiwin. Mbak Desta. Ista. Mbak Irma. Sapa Jusuro? Aduh ya, mau dari lari boy. Hei. Iya. Sopo? Ada Ayu ki. Ayu. Iya. Iya. Kita mau. Sing jenenge cinta dipendam kuwi maneh-maneh ke ayu kiku gitu. Jangan salah. Aring ayu kiku gitu. Ayo. Ya, Eli. Ayu. Kiku. Ya. Kanati ki. Cok. Kanati. Aku ngejar ini rong ngiku lho Pak. Dapur yo iki lho apa-apa wis ngene iki. Bose enggak. Ini jopo. Bacok. Ah, ini anu tekrek. Tak goblok. Apa kowe? Sidok goblok. Mau ora sidok? Dia jarene Mas Hendi pancen aku cindene ayu banget cintae. Gue sing wis suki to. Jujur nih. Sumpah ya, Hen. Iya, Mas. Sendi Mbak Ayu. Iya, maksudnya Mas Emi. Ya, Mas Li. Ayu Lili dipendam Yuli biung ngangit. Dilihat Suti. Ya, Jajal, lagunya apa? Enggak. Cekongan. Kowe juga nih. Iya. Ah, pengendang kudu bisa kok bagi ngendangi Kowe woyo. ngedang moyo-moyo seragenan. Apa ini ayu apa ora? Ya iya aku tuh. Ayu yuk. Mongko. Friend ki lho. Ya wis kono siji kene siji maning. Iya, Main papa. Nah, Kene Rin. wis kawane le bongko. Yang janar perintah kending mbok berungkep kok berbicara. Anggota yang diadai. Kending kadon jabonge kono. Joen. Wis. Oh, iya le. Kerasan nih ini nih. Tak tinggal ya.
Titip dari anak Riau. Monggo jasa titip anak. Satu asa banget cilik mental. Orang dia ayu. Wajahnya ini sepenuhnya dia. Ketahuan Ferry Singapan. Enggot. Senggut sebarang senggut. Keluar kamu, hebatanmu asli. Iya. Ini Dena jago. Si Dede jago li.
Ayu gelem nampak katresnane ning tulung nyong kendangi moyo-moyo lali janjine Ayu. Ayu sing ngomong yuk. Yuk, Mbak Ayu ngomong Mbak Ayu. Mas Ali, Iya. aku banget. Iya sayang iku. Mas Iya. Ali, benar. Iya, Mas sayang. Ali sayang. Iya, Mbak Kamu Ayu. kok lucu banget kayak boneka labubu ya? Makasih. Bocah itu nyosrok lah ini. Iri ya. Oh, Dalang ora tau ngimbi karo sinden. Cek ya. Tinggal ning Sumbio modar kowe. Bawa balik bae yo ngompan iwak hiu yo. Ya aja wong lucu-lucu kayak gitu loh. Ayu kowe kae lho. Penguasa laut selatan lho. Masa penguasa lah ya? Apa kae jenenge nangari sing mangari iwak apa jenenge? Lelang. Ya pokoknya ya. Nggih, anakan dugong arane. Balik yuk. Ya main. Kita Dilarung. Ya aja. Kok megah? Senang jolek. Sing tuku Balik dolanan Cendra. Iki apa mak? Tapi sayang loh. Napa? Lah aku basikus barini mbak pakai bis joget harapin 5 ronde ya mbak. Lah sepisan be orang-orang aku lah Mas Ali apa Mas Ali? Obatmu kon tak li. Terus. Jadi orang kuat. Nggih. Ora kuat nang ae papat si loro ora kuat kok. Bingung. Iso ngomong ora kowe? Nggih, saged. Cita-citanya bolu. Cita-citamu bojomu piro? Ketemu nih. Kowe karo Mbak Ayu dengar jodoh piye? Waduh. Mas, maaf ya mas. Kok maaf ki opo? Perawan. Perawan. Urung apa-apa kok. Gila niki sekolah apa nih? Cerita kan. Rapet li. Nggih rapet. Oh, matane terus nyawang terus to matane to. Yo wis to, yo wis asa disawang-sawang. Li nyamar takon li. Umpamane Ayu motor, itu kira-kira motor apa jajal? Motor apa li? Dalam motor apa? Genio. Setange ndi setange? Tadi iki. Nah. Setang kiri, setang kanan. Kanan, ini kanan. Ini kanan. Kanan kiri nih. Nah, klaksone. Iya. Klakson gitu. Klaksone sing ndi klaksone? Klakson. Biasanya nang dine klakson. Klaksone ki, Pak. Tengah-tengah setang. Klaksone ndi? Pencet klakson. Ndi? Ayo. Itu pengen dibuat. Li. Oh, piye klaksone ndi? Klaksone. Kita ini dong. Sikus ya. Baik. Dong sing ngemek. Oh, aku belum mau boy. Digoki Gus, langsane Gus bukan Siap orang. klaksonnya. Klaksonnya sing di dicuri bae. Masih sing ngemek. Sing kiwe. Iya ya. Dan rodane ndi li Rodane ndi, Li? Roda. Sing di. Kerjane iku. Samaran. Sekoke, sekoke. Sekok. Sekop. Siapa? Per. Sobeker. Beker. Jodoh gue. Sobeker. Sing di. Itu. Terus anune apa simboliko ki apa? Cok. Sedule sing ndi? Cok. Ayo, awe nanti mbok titik. Iki tak seret kowe. Ya, itu. Ndi? Ya, nggih. Wadah bensin. Wadah bensin, Ada ada bensin. bensin. Wah. Ada bensin sini. Digoki Gus, digoki Gus. Perut. Wah, nggih. Nah, sing ndi? Sing takon kare sikus. Angger wadah bensine wis, grindingane wis, joke wis tulung tidokna wadah busine ndi? Busine ngendi? Wadah busine. Ini joknya kan wis, nang gure. Pada bensinnya wis, sobekernya wis, rodanya wis. Kayak pada businya nang di. Wadah busin ndi? Wis pakai nama aku, Mbak. Hah? Pakai nama aku. Nama apa sih? Di, mau jadi banyu sini tak cuma mati di sini. Aku busine li mati, Mbok. Aku dia busnya apa orang asli? Dia busnya orang. Ya, duwe tapi cilik. Tapi main sendiri kan mungil. Ya, Li ngomong bae, Li. Jujur bae ngomong, busiku kayak mesin rumput iki. Busiku kayak mesin rumput, Mbak. Busku kayak tutup tremos. Anu itu Pak Tua. Nah, ini Pak Tua. Busi.
Mbak Ayu, jajal di apa Mas, mulai dikoni. Mas Ali sayang. Iya. Jawab nih, Iya jawab. Mbak Ayu. Saya Saya. nyuwun dikendangi sayang. Lagune lali janji ini. Lagune lali janji. Dari Keplak Palu. Oke. Halo. Gitu. Khusus sing Mbak Ayu. Itu sih gini ku. Ya, jajal.